Kekarane wong akrami tutu pandatu turupa amo ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang angel ka ha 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 langgo tan kena ti numbas arato monggo Mbak Reni Olivia thank you.
Pangandaran monggo. Thank you.
sampun kondur. Badhe kondur Bapak. Goyang, goyang guyu. Mesam, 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 mesem. Sajarep mundut, mundut. Letting 29.